Koko Campurosari Indonesia. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jalane luar biasa. Ya. Iki biasane lek hari-hari biasa. Hari biasa? Iki biasane hari-hari biasa nek eskalatore niki. Nah iki mang ora luar biasa. Akine mati. Akine mati. Nggih, niki matur sembah nuwun dumateng tamu undangan ingkang sampun keparang kundur dherekaken Sugeng Tindak Sugeng Kundur. Niki mengke ugi wonten adicara panggih penganten. Panggih penganten. Mengke ingkang meratitisaken gelaripun adicara panggih penganten mengke punden kula ingkang saking Ndoko panjenenganipun Bapak Genit. Bapak Genit, nggih. Nggih, ya monggo dipun lajengaken malih. Mendah boyo itu situ urip lan nandiko mesti slow yo yo terlahir putri Solestyo terus bisa nyuwono Kang Mas kadung srono serangan kali Koko Campurosari ingkang wonten kalanggan dinten menika manunggaling rasa Babar Karyo Nilam Sari Audio Tricolor Video Shooting. Yo. Jajan
wis sebagian kadang pisan Kadang besan sampun saking kadang. Ladan Tawing Munjungan penderek panjenenganipun Ibu Suhartati menika sebagian sampun rawuh. Pak Tris. Nggih, ngaturaken Iki wilujeng rawuh. Big Boss sound system Genta Buana. Oh, ngoten. Ya wis Kampung ngoten niku. Mas. Heeh. Sampai kelunturan sound sistemnya ngono lho malian. Kelunturan? Waduh. Aja ngono to. Ya, matur sembah nuwun rawuhipun monggo pinarak ingkang sekeca kasuwun ngrantu pakurmatan daharan saking keluarga ingkang mugati nenggih panjenenganipun Ibu Warsitah sekeluarga. Nggih, pinarak ingkang sekeca sak mardikaning penggali panjenengan sedaya sinambi laras liburan Koko Campursari Indonesia. Monggo lanjutkan. Mendah boyo intasiku urip lan atiku mesti bagong mulya. Yo yo. Jara lahir putri Sulistyo terus bisa nyowono Kang Mas kadung srono. J setunggal tembangan menika apa Nggih. judule Mang? Sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu. Nggih. Naosa menika anggenipun nyaosaken